Mbakku ayo lakone terus. Instruksi detku ndi sing mau ana penyenguan mau wis kene. Wah. Kok sik dilakon-lakone kok lali aku. Wah. Kok sik kek duit apa? Pak sapa Mas sing nyuwun 500? Ya, nek ra tok keke ana dalang reso ngadeg. Mbok cangkeme sing apik. Ha iso. Wong tuwa omong sak. Maksude Nek aku ra iso ngadeg aku ra mayang kowe ndedet wae. Ya aku ider ku. Bisa. Kek war lali wah wis. Pahit. Gaglakan 500 kaya cerewet to kowe. Wis kene kek wis. Lho kok sik lagi diitung kek. Ya. Iki pira? 100. Iki pira? 100. Iki 100. 200. Iki pira? 100. Iki pira? 100. 400. Heeh. Iki pira? 100. Bali aku 100 kene. Hitungane wong kentir iki. Kayak wis aku. Ya engko sikek kok. Ya. Lali ya, Ban? Wis. 500. Ya. Tak tambahi 200. Walah, apian le. Loh, Kok bagus tenan. Top bagus tenan bengi iki kowe. Edan. Seneng tenan aku. Ya, tak tambahi 100. Walah, apik meneh. 800 dadi Walah, nek. bagus. Ora bagus. Sik, saka kene tekan gone kono tak kendangi le mlaku. Ah oke mengkon ngono. Ampun aku tak kon jungkele. Katon duit aku sak duit.